laku poso kersaning Gusti. Panglimbang 5 menit kapedhek saka Injil Matius bab 9 ayat 14 tekan 15. Sawise wong-wong Farisi padha maido karo Gusti Yesus amarga dahar bareng karo wong-wong dosa, ing Injil dina iki genten murid-murid Yohanes Pembaptis sing padha takon apa pawadane Gusti Yesus lan para murid-e ora padha laku poso kaya dene wong-wong Farisi lan para murid Yohanes Pembaptis. Gusti Yesus paring pangandika menawa mokal para tamu ing pesta penganten malah sedih prihatin lan nglakoni poso rikala pengantene lanang isih ana ing kono. Ana wektune samengko rikala penganten lanang wis kapundhut saka tengahing tetamu, wektu kuwi kabeh padha nembe nglakoni poso. Yohanes Pembaptis lan wong-wong Farisi nindakake lan ngajarake laku poso ing para murid-e selaras paugeran Taurat. Tradisi poso iki wis katindakake wiwit saka kedadeyan pembuangan Babel tekan seprene. Dadi ya ora gumun menawa para murid Yohanes Pembaptis takon mangkono karo Gusti Yesus sing katone nyeleneh lan nyingkur saka paugeraning Taurat babakan poso. Ing pangandikane Gusti nalika njawab pitakonan ana tembung penganten lanang. Tembung penganten lanang ing kitab Prajanjian Lawas ngelambangake Allah piyambak. Ing antarané wong-wong Yahudi dhewe, tembung penganten lanang iki meratelakake rawuhe Mesias lan pasamuane. Dadi menawa Gusti Yesus ngendika penganten lanang ana ing para tamu utawa para murid-e, tegese Mesias wis rawuh lan sedhela maneh pasamuan agung bakal kaleksanan. Krana pangandika dalem mau, laku poso wis dudu maneh ngemu teges sadherma menggak ngelih lan ngelak. Ananging laku poso dadi serono ngasorake diri, nyatakake laku sumende mung ngendelake Allah lang patrap tansah ngantu-antu rawuh dalem. Wose laku poso iku mawujud menawa ana tumindak agapau utawa welas asih, ya welas asih ing Allah, pepodo lan jagat sawegung. Santo Agustinus saka Hippo, pujangga gereja wiwitan, ngendika menawa laku poso kuwi dudu babakan laku manungsa nampik werna-werna tetedhan sing dianggep karam utawa najis. Nanging laku poso kuwi sejatine patrap meper pepenginan utawa nepsu kamanungsan sing ora teratur lan patrap tansah welas asih ing pepodo. Tetedhan, inuman, dedono, tetembungan, solah bawa, nalar lan budi kabeh mau bebarengan kanggo serono nindakake welas asih. Iki yo memper kaya isining kitab Nabi Yesaya. Poso sing dak kersakake kuwi mangkene Gusti ngendika, ngucelana rantening panyionyo, mbuwango momotan sing ora adil, luarana wong sing ditindes, wong luwe wenehana panduman saka panganmu dhewe. Wong miskin lan wong gelandangan wenehono pondoan, wong kewudan wenehono sandangan, lan ojo owel mitulungi sedulur-sedulurmu dewi. Yen kowe ngelakoni mengkono, aku bakal ngesokake sih kamirahanku kaya padanging srengenge ing wayah esok, lan lelaramu bakal dak buang. Aku bakal tansah nunggal karo kowe, lan mitulungi kowe. Aku bakal tansah cedak karo kowe, lan ngayomi kowe. Nah, ayo poro kadang, ubaling geni tresno asih ing Allah, pepodo lan jagat sawegung, kudu tansah murup makantar-kantar ing batin kita. Ojo nganti mleret, ojo nganti cuntel, malah mati mapet. Pitakonan reflektif kanggo awake dhewe. Apa awake dhewe wis nglakoni laku sesirik lan poso sing sejati, miturut dawuh kersaning Gusti? Suawi sami munjuk. Kunjung asma dalem yang Rama, so yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Allah panuntun kawula. Kawula nyuwun panjenengan dalem makarya ing madyaning gesang kawula. Dadosna manah kawula kasengsem indahing welas asih dalem, supados kawula ing mangsa Prapaskah menika kuwawa nindakaken kersa dalem.
inggih menika ajrih asih ing sampean dalem, welas asih ing sesami tuwin jagat sawegung, serono ngelampai sesirik tuwin lampah siam. Lantaran Sang Kristus, Guru tuwin Gusti kawulo. Amin. Kunjuk ing asma dalem yang Romo, so yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin.